Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu alla umuri dunya wa din. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Katentreman, kebagaswarasan, kajiwa, kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan kaula. Mardika retring kamardikan karana nugraha sih wilasaning Gusti ingkang hangkaraya luka. Hanggung samandha ing jimengga rahayu dirga mendhak nirwikara hayu hayu rahayu. Konjuk dumateng para pinisepuh saha sesepuh ingkang sampun lebda ing pitutur pena ing pamawas, ingkang dados pandam pandoming kala tasih ingkang satuhu kinabekten. Para alim, para ulama, para kyai santri punapa dene panatagama rinten pantara latri boten kendhat tansah hamiyak hamirit saha hanggilut kitab wayuning ilahi ingkang dados kiblating panembah ingkang satugu kinabekten. Dumateng para priyagung, para sujana sujadaning budi ingkang satuhu mahabekdarma. Panjenenganipun para pangembating praja satriyane negari, panjenenganipun Bapa Lurah ingkang dados pangayom wonten ing tlatah dusun Wulung Gunung Glondong Tengah ing mriki ingkang raos kebak ing kawicaksanan. Ugi dumateng para pangombyong panganten kakung Sumawana Putri keluarga saking panjenenganipun Bapa Maryana ingkang satuhu bagya mulya. Panjenenganipun ingkang hamegugati panjenenganipun Bapa Ibu Tubiyana ingkang sinugata ing pagurmatan. Nun inggih saking panjenenganipun sak rombongan campur sari aji pangestu saking pawadan tantra ingkang hanguri-uri kabudayan Jawi ingkang adiluhung. Panjenengan dalasan kaula nun inggih kanthi manungsa limrah boten owal saking purbaning kausinan. Pramila saking menika nama pantes sarta warjib ngaturaken puji tuwin syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun babar sedaya kawilujengan, kebagaswarasan saha katentreman ingkang tansah sampun kacandhi wonten ing samubari panjenengan dika lenggah dalasan kaula. Boten kataloben sholawat saha salam mugi kunjuk dumateng Sang Guru sejati jalwa pinastika Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados sesekering jagat mustikaning bawana nun inggih ingkang
kita tenggo-tenggo menggah pangayumaning wiwit Janalaka dumuginipun loka baka kanthi linambaran andhap asuring manah miwah ngaturaken sewu agunging pangasama nggih kawula tiyang dugul cubluk ambalelu kothonging seserap ugi samukawis kemawon kawula nderek ngabiyantara ngadeg jejer wonten jenengan dika lenggah nun inggih sak temah hanggempil kamardikanipun panjenengan sedaya ingkang saweg katemben wawan pangandekan eca dalah sekeca klaras ginem ganda rasa awit mradhapa keparengipun saking panjenenganipun Ibu Bapa Tubiana wonten ing kalenggahan menika badhe ngunduh mantu mijil saking bawadan ngebel RT 3 Taman Tirta Kasihan Bantul Ngayodya Karta Hadiningrat nun inggih kanthi bombonging manah ugi kebaing manah pramila anggenipun hanampi atur saking panjenenganipun Ibu Bapa Maryono boten matur kiambak namung kandhek wonten salah setunggalipun jangga pramila saking menika nglumarapaken dumateng kawula ingkang angka sepisan panjenengan sedaya rawuh wonten ing pahargyan prasaja menika kanthi nglumarapaken putra temanten Sarimpit matur nuwun kanthi gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan nun inggih kanthi penganten Sarimpit sampun nglenggahi damparing mayang arum nun inggih salajengipun ngaturaken salam taklimipun saking panjenenganipun Ibu Bapa Maryono nun inggih kita aturaken kanthi waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kanthi atur salam kula wau kunjuk dumateng Gusti ingkang murbeng dumados dene kula tansah rinengga pangayoman katentreman kebahagiaan wageta tata titi tentrem roharja sak laminipun utawi tata titi tentrem roharja donya dumuginipun dalahan jangkep angka kalih nun inggih kanthi atur nglumarepaken putra temanten sak kembaran sampun nglenggahi damparing mayang arum nun inggih ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kanthi lampahipun panjenengan sedaya wiwit saking dalem dumuginipun wonten ing pahargyan prasaja menika nun inggih atur ingkang salajengipun nun inggih kanthi panganten Sarimpit dumawah utawi cumandha wonten ing pidalemipun Ibu Bapa Marya Tubiana menika dados tanggung jawabipun Ibu Bapa Tubiana nuwun sewu bilih panjenenganipun Ibu Bapa Tubiana tebih saking para winasis tebih saking para alim pramila saking menika nyuwun dumateng para pinisepuh saha sesepuh nderek nggula wentah dhateng putra temanten Sarimpit ing semangkih badhe mbangun bale wisma tumapakna keluarga ingkang sakinah mawaddah saha warahmah
Salajengipun menawi sampun wonten tandha paripurna saking prarawuh pangombyong penganten kakung putri ingkang nderekaken penganten sarimpit badhe medal pasilan kondur wonten ing pidalemipun piyambak-piyambak. Nunjih keparenga saking Ibu Baba Tubiono ngaturaken sugeng kondur. Ugi lampahipun panjenengan sedaya tansah nyampar ugi nyandung barokahipun Allah Subhanahu wa taala. Dumungkinipun dalem tansah pinanggih rahayu widodo kalis ing sambi kala. Hamba bilih saking kawula nunjih kanthi lumarapaken panjenenganipun Ibu Baba Tubiono anggenipun matur wonten ngarsa dalem panjenengan sedaya purwa madya dumuginipun wusana awit tiyang kawula tebih para pinasis ugi kawula piyambak namung manungsa limprah kathah kalepatanipun pramila saged menika kebak sekul binuntel ron kelapa sekatahe ngepat kula nyuwun pangapura. Kita akhiri billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasana wekdal kula kunduraken dumateng pambyawara. Panampining pasrah ingkang kaparagan panjenenganipun Mas Subali minangka raga sinempeting ngatur panjenenganipun ingkang manggugati kanthi tatas titis lan tetes. Para lenggah minulya dinangkung tamu pisaning saking Taman Tirta Kasan Bantul ingkang tuhu kinabekten. Adicara sampun lumampah awit adicara ingkang salajengipun nunjih purnaning gati adicara ingkang sampun rinantam dhateng kadang kula panamung krida pramila kula minangka pengendali wara temtu kewala kathah kalepatanipun pramila kula pun sumartin ingkang nderekaken laksaning adicara wiwit purwa madya usana temtu kemawon wonten cecer jupet kuciwaning atur satemah kirang hamangun sukornaning penggalih panjenengan sedaya pramila balutaking aksama sinempyakna dhateng jasad kula lan mbok pilih kadang kula kepareng badhe kondur mbok pilih badhe kepareng paring pangestu dhateng Sratmaja pengantin sarimbit ing semangkih setunggal mbung setunggal kepareng minggah wonten ing panti pahargyan punika kepareng jawat asta dhateng Sratmaja temanten sarimbit mboten tebih karing panundung lan kula namung ngaturaken sugeng kundur ngantos wilujeng wonten ing dalem suwang-suwang rahayu rahayu rahayu. Kinarya pepet muntun ing atur tebah Siti Sekul kinukus roning kalupa apuranto yen wonten lepat kula wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinambung kadang kula campur sari semoga